Masya Allah, panitia jan sip tenan dina iki, Pak. Ngopo sipe, perkara apa? Mata saya itu jadi melek-melek ini, Pak. Gara-gara gitu, Pak, enek pentol, Hah? Enek kotakan, enek sego botok, terus enek jeruk, anggur, susu, terus diparingi kerupuk, terus jangan lengkap, Pak, sajane, Pak. Nah, kuwi sing jenenge gupuh lungguh karo suguh ki ditindakne karo penjenengane Pak Gianto Pitik, ya ta? Iya, makanya. Heeh, terima kasih ya untuk Pak Gianto. Monggo dalam rangka panganan, ngombe, ya ta, konsumsi rokok. Kuwi nggih ngopeni awake dhewe iki enteke akeh banget lho, Ken. Nggih, leres. Mongko nalika jaman ngejob bapak, kuwi ora diperhitungkan. Lah, saupamane sesuk bar wayangan, aku ditimbali karo Pak Gianto, Mas Kangko, niki gandeng wayangane rampung, nuwun sewu nggo etung-etungan malih. Niki nggih rokoke kanca sampeyan sing cacah wonten 50 sementen, nggih wedang sementen, mangan.